Galia suku Jumangka Nadyanto pindha den balangaken lakune parandene mangsa ngalangi kang tanpa tepi denira tumujing kayangan jungkring sloka awit kaprabawan dening pedhuting gunung Himalaya Nadyanto lupute wong teguh Nadyanto wong kang jujur Nadyan wong kang luhur budine suci atine bener tumindake parandene kalamun kapengko ing baya pekewuh ewuh aya ing pambudi pratigyaning penggalih Datanarsa kundur kalamun dereng bisa pinanggya kang sinedya kocapa lampahing para yang nirbaya payat Cancut gumregut manjing samudra dereng wiraganya legawa banyu sumaputing wentes melek marang angganira naga kumambang sumingkep nampeki diwoni diwaji hangastutya hangastuti sumurup netya prayogi sesembanku bukulun Bathara Sambu Hong nirdah pinangka sabda Werkudara ya kegancengan ulun mundhut prisa marang kita punapi sebabe dene kita munggah ning kayangan kanthi badan madak mongko rasa dinah derajak munggah ning kayangan kanthi badan madak tan wurung bali ning Arcapada Garyaran guyen liyane Werkudara ning kasunyatani aku diparingi kawidadan nganti ketemu marang Sambu sesembahanku Sena apa wigatine munggah ning kayangan aku tak ketemu karo guru diwaku mboya kena apa sebabe iki kinarya kineker utawa kinarya wewadi Rama Pukulun mboya kepareng nampa titah Ngarcapada yen ngono Dewa Cidrangubaya nalika Pandhawa labuh labet ning kayangan dadi jagoning dewa kepareng paring kanugrahan kepareng nimbali ning kayangan nanging Ginea itu didilat menes pupus mawa upas oleh aku bacut ora oleh aku ya bacut